Jan, saiki tenan karo aku, Cung. Jan susah hati tenan karo aku. Lah, kamu. Oh, berarti orang masuk ya ideku. Ya jelas ora no. Lah terus piye, Cung? Apane to yu? Ya otakku buntu no, ora iso ero senyumanmu. Kok mangkel aku dadi ora entuk inspirasi. Kuwi map apa, Cil? Lah iki map kosong ora kanggo juga lah, gua wae lah. Mosok iya, Cil? Duit sakmono mbiyane arep pasangi togel kabeh. Lah memang awakmu duit piro, Sud? 50 juta, Cil. Lah kene duwe duit sakmono mbane, Sud. Diomongi kok. Sidone aku nggak ada sertifikat loh, Cil. Oh, ngono ya. Ya nek ngono dipasangi kabeh wae, Sud. Ya nek karepku dipasangi 1 juta wae, Cil. Emang kowe nggo duit piro, Cil? Mung nggawa duit 70 juta aku, Sud. Oke ya, Cil. Iya no. Emang duit kondi, Cil? Lah pertanyaanmu ki ora berbobot blas, Sud. Apa salah, Cil? Ya jelas no. Apa ning ndi, Bos? Cangkeman. Wis, rasa melu-melu. Wis, rasa melu-melu urusane wong. Piye to? Kok mangkel aku? Jangkrik. Ngerti dhewe kowe, Sud, nek aku wong gemar menabung. Kowe ngerti ora? Sud, apa kowe kentir? Kene lho dalane. Loh, lah apa iya? Berarti aku ngomong ket mau enggak mbok rungokne, Sud. Lah ngomong apa, Cil? Bedes terano. Lah pitakonmu mau lho tentang duitku kok ngendi? Oh iya. Lah emang kondi, Cil? Ya kan awakmu ngerti dhewe, Sud, nek aku wong gemar menabung. Awakmu ngerti ora? Ora. Jangkrik ra. Lah tak kira padha wae gak ada sertifikat kaya aku kowe, Cil. Aku, Sud, gak ada sertifikat. Gue pasang nomor. Ya ora main to, Sud, kasut. Iya ya, Cil. Ngono ae nesu. Jangkrik, wedhus celurut. Wedhus balap tenan trae bocah iki. Lah, Rencung. Wis ape sore? Oh, iya, Bos. Ape tuku togel apa ora awakmu? Oh, gampang, Bos. Engko tak tukono korong kobok. Beh, Jan. Piye to? Tuku nomor kok nggo kobokan. Lah awakmu ki dodolan cambang apa dodolan nomor to, Bos? Nomor lho, Cung. Nomor. Oh, alah badokan sing nggarai kancil mendem to, Bos. Panganan meneh. Iki ki dudu panganan lho, Cung. Apa meneh iso gawe mendem? Ya ora ta, Cung? Lah, ya ora percaya banget. Nyatane lho, kebukten karo kancil saiki iki. Lah kancil memang apa, Cung? Kandhane mendem kok. Mendem apa? Mendem kuwi lho. Bondo sing tak dol lho, togel. Baguslah kalau begitu. Oh, lah iki nggal dene kumpulane wong ora jelas. Wis, Cung, kondo. Duwe nomor apik apa ora? Tak catete kene, basing 2 nomor, 3 nomor, apa 4 nomor. Sekalian ben mantep nek nembus. Kenek nggo mlaku-mlaku nang ngarepe purel. Nek ora ya ora to, Bos. Wis to, Cung, utang ae ya tak layani. Aja kuwatir. Bayare engko nek nembus. Lah nek ora nembus, apa ya tetep ora bayar? Ya panggah bayar no. Wis ora, Bos. Arep tok utangi, arep tok gratisi. Aku ora bakal judi ngonoan kuwi. Sing tenan, Cung, kok nyesel. Pasang 1000 2 nomoran dadi 60.000. Pasang 3 nomor 1000-an intuke 600.000. Iki mantep meneh, Cung. Nek udune 4 angka 1000-an intuke 6 juta. Mantep ra? Oh, pancen setan kowe iki, Bos. Ya aja terus nesu ngono kuwi to, Cung. Tenan iki, apa arek pasang? Keluarkan angka terbaikmu. Pisan kas ngomongne togel, iso tak gedhe tenan kowe, Bos.
Cung, senyum dong. Senyummu lo memberikan inspirasi untukku. Baik. Sopo kuwi, Cung? Ya kuwi, nggal dene karo awakmu tukang ngadorin nomor. Becil, Sot, darah nang iki. Kok mangkel aku? Dadak takon barang. Kami uang lo, kat mau golek awakmu cet. Iya lho, Cet. Jane awakmu nang ndi ket mau iki? Mbokan aku mau wis ketemu awakmu, Cil. Aku arek ngene Mbah Jo. Oh, berarti cah ke mau ngapusi aku. Jarine awakmu mlaku ngetan mau. Iya aku mau ya takon. Jarene kencet dikejar kasut mlaku ngetan. Lah sapa lho sing kowe wong maksud kuwi? Kae lo, bocah sing sering lewat nek ade pas nongkrong kae. Oh alah, bocah kuwi to. Cah kaya ngono mbok gugu. Aku ae lho sering dikadali. Oh alah, pancen celurut rahno. Besot, cair ora? Jare Mbah Jo kowe metu nggawa map. Apa sih do nggadakke sertifikat? Sidot, Cet. Memang aku ora ngomong karo pakku nek aku nggak ada sertifikat. Ngawur wis, Sut. Wis ben menengo, sementing wis cair. Oke, manut. Lah piye, Cet? Awakmu wis nggo modal. Ya wis no, aku lho dilawan. Duit kondi wi, Cet. Lah, ndak tak takok barang kowe, Sut. Iya lho kasut ki, jelek banget. Kowe ngerti dhewe to, Sut? Duitku diutangi wong nang ngendi-ngendi, iki mau tak tagih. Terkumpul 90 juta. Mantap, Bu, Cet. Piye, Sut? Paham to asal muasal duitku? Ora ki, Cet. Wis, angel. Wis lur, ra penting bahas kuwi. Nek wis nggawa duit masing-masing, wis ayo budal bareng wae. Ki kuat ora motormu iki, Cet. Jangankan wong telu, wong 100 saya tatas, sing 97 mlayu nang mburi. Mosok iya, Cet? Iya, ayo. Oke, manut. Duh. Ayo. Ya kuwi, nggal dene karo awakmu tukang ngadorin nomor. Bahayu, bakno blok gunamu kene, sainganku ketat, Cung. Iku Cung kok mangkel aku. Disapa kok nggak nyauri belas. Beh, Cung, suarane kok halus. Gaya ngomongnya kok ngalem-ngalem piye ngono lho. Ya kuwi patrah kaya ngono kuwi. Saben ketemu wong lanang kon senyum terus diramal karo deknen. Ya wes nekno, aku tak lunga wae. Daripada aku ganggu. Jan ambiar iki inspirasiku. Orang ngono lho Mbak Yu, aku kawet mau cek goleki guyuku nyeblok. Kait mau tak goleki ora ketemu. Lah piye to kuncung iki? Guyu kok nganti nyeblok. Kok mangkel aku? Bayu, Cung, ngaleme. Gapuramu tuk mismu kumat. Ya iki Mbak Yu, lambeku ditotol pitik sampai ora iso guyu. Lah piye to? Lambe kok iso ditotol pitik? Iya lho Mbak Yu. Aku ya heran jan pitik kene iki yo gragas lho. Ya dibleh wae lho, ben ora kurang ajar. Hus, pitike tanggane Mbak Yu, mosok kon beleh. Iso aku nggo ditutuki tanggaku. Nak nganti konangan. Ya lek wedi konangan ya didel wae sing adoh. Engko duwite terus nggo pasang togel. Jan, saiki tenan karo aku, Cung. Jan susah hati tenan karo aku. Lah, kamu ngetek yuyu. Oh, berarti orang masuk ya ideku. Ya jelas ora no. Lah terus piye, Cung? Apane to Yu? Ya otakku buntu no, ora iso roh senyumanmu. Kok mangkel aku dadi ora entuk inspirasi.